Halo, tes. Om, awilah weng, awil dengan hastu. Jagat ayu mangkat, bumi sing ati-ati, Gusti mayungon aku. Amit kalimat abid, dumateng saguing aji pinispo. Langkung-langkung dumateng priyagung ingkang mahambegarmo. Teparong kawon latur sawentawis kanthi netepi panggenipun Bapa Wiryatno dalah Ibu Saprijawati ingkang hamengku gati. Ing titik laksana sepados ngawontenaken aditara panggih. Prasasat ing manah anggenipun ngawuningan sakjroning sasana pawiwahan. Pepak samudya binarung swaraning pradangga. Ana gondaro ngambar-ambar ana surting tejo, kebiar-biar surting tejo, saya cacet-caceta. Punika candraning pun ngangkat ingkang migil saking wisma. Ingkang sesilih Bambang Bagus Dika Hardi Suseno. Kalanjutaken, Bos. Lampahipun nganti kakung kadampit bapa panjenenganipun Bapa Yudianto. Sinungguyung didoko sak kembaran kang tumuli nggendong kembar mayang. Kembar Waswana wujude mayang wujude kembang pinangka sarana dhauping ponanganten. Alon-alon anggon lumaksana pencak maju datan oleh. Mugi ngengetaken kula warga ingkang tebih hanyala ingkang celak rumaketung. Mugi ngestreni tindake ponanganten munggah mring papan pasangan. Kene ponanganten wis dungkap sak traing papan pasangan sigra kendel santawis. Sinten ingkang jengkar saking damparing kencana. Punika candraning ponanganten putri kang sesilih Kusmaning Ayu Dewi Nani Aprilia. Putra putri saking panggenipun Bapa Wiryatno dalah Ibu Saprijawati. Janggaring ponanganten kadampit Bapa Tren Ibu Sinungkuyung pindha golek kencana mban-mban Senopati.
Minggah wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Janggaring ponangaten sepecak maju datan oleh mugi ngataken kulawarga ingkang tebih hanya ingkang celak remaketo. Mugi ngestreni tindake ponangaten munggah mring papan pasangan. Kinten sarbet pos dungkap sak traing papan pasangan sidro kendel sawetawis. Tempeng katone Traya kumlawe astane mriku kawontenan bebalangan gantalan. Napa to werdining gantalan? Gantalan kang ginawe surut temurose tinali lawe putih babasan suruh sumrupa. Sirwes kasembatan anggonmu ngacek alaming bebren engkono dono ake talining pernikahan uga kang sinebut akad nikah. Lawe putih pratandha kasucian, sirwes kasembatan anggonmu ngacek alaming bebren aja ninggalake anggonmu manembah karo kang ginawe urip. Miturut kapercayaanmu dhewe-dhewe supaya nggonmu ngacak alaming bebrayan bisa nyekirake tekaning bebendu nyedhake budi kulawan rayu kabaros kang teman. Kene ponanganten Serimbit ing pengajak kasiram Singgaris Taman mugi lumuntur ing Singgaris Taman. Sageta mbucal sentek liweripun tunggal kuwaya popo cintakanipun Sri penganten ing pengajap kabuncal piyawonipun mugi ing ajeng mangya karayon kalah katentreman. Paripurna kasiram ing Singgaris Taman. Kene ponanganten putri panjenenganipun ya Ayunani Aprilia minta panguwasaning Gusti ngawontenaken resungkem pratandha dadosa garwa ingkang bekti langit tansah minta tanggung jawab. Datan resmi gawike ponanganten Serimbit minta panguwasaning Gusti yang pengajap mecah tigan labaring tigan manjinga wiji ingkang murni kagem ponanganten Serimbit. Paripurna anggenipun mecah tigan ing mriku ponanganten putri panjenenganipun ya Ayunani Aprilia mendhet cancinging kencana nyiram sukun karo pratandha dadosa garwa ingkang bektirane tansah minta pangayoman. Paripurna anggen nyiram sukun karoko kabaros kang tumanem ing mriku ponanganten Serimbit ing pengajap badhe kaboyong minggah wonten ing dampar gading kencana.
paripurna pun ngawontenan adicara panggih. Kanthi wanita sak kembaran kang tumrap gendong kembar mayang, kembar Wiswana wujude mayang wujude kembang pinangka sarana dauping penganten. Ing mriku panjenipun Bapa Wiryatna dalah Ibu Sapridawati. Ing pangajap anggendong putra kekalih inggah mring sasana pinajang. Lampahipun ngaten srimbetan sagegondelan kenceng ing kuku batu datan ingkang sambut pinara sastra. Pancen lagi ketaman bayuning Bathara Asmara. Sepedak maju datan oleh lampahipun ngaten sarimbet saya kiminto panguasane Gusti. Ngengetaken kulawarga ingkang tebih anyela ingkang celak rumaketa. Mugi ngestreni tindakipun nganten munggah mring papan pasangan. Sakwurening pananganten ana wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang dasar kembar ayune. Kembar dedeg piadeke uga kembar busanane dasar durung ana sing duwe. Mugi-mugi lampahipun ngantos getut runtut rebutan patut ya rukun ngantos tepenganipun. Mugi kadya nini lan mintuna bawasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih. Kene pananganten serempet wos dungkap sak slaing gamparing rinengga. Kabaya bapa tuwin ibu kalenggahaken jajar wonten ing sasana rinengga. Rinengga dene para pangombyong ing pananganten ingkang sampun satata lenggah wonten bali wismanipun Bapa Wiryatna. Dumateng panjenenganipun Bapa Wiryatna dalah Ibu Sapridawati. Mugi pananganten sarimbet kalenggahaken jejar wonten ing dampar gading kecono. Tumuli siap soga anglenggahaken pananganten sarimbet. Kene pananganten sarimbet pinarak lenggah wonten ing sasana pinajang. Mugi panjenenganipun Bapa Wiryatna dalah Ibu Sapridawati kersa pinarak lenggah wonten dampar gading kencana. Kene pananganten sarimbet sampun satata lenggah wonten ing dampar gading kencana rinengga dene para pangombyong ing pananganten. Kene pananganten sarimbet sampun pinarak lenggah mugi kersa jengkar marak sowan wonten ngarsa Bapa Wiryatna dalah Ibu Sapridawati. Marak sowan wonten ngarsa Bapa kanthi adi cara sungkem. Kene pananganten sarimbet sampun marak sowan wonten ngarsa Bapa Wiryatna dalah Ibu Sapridawati. Amit kalimata beduh Bapa lan Ibu. Kula putra kalih nang Aprilia adalah Dika Hardi Suseno.
Marak sowan wonten ngarsa bapa ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ngarsa bapa tuwin ibu. Saha tansah nyuwun tambahing puji astuti kalih pangodhemaken kawula saringgit kanggen kawula anggebyur wonten samudraning bebrayan agung. Saged jumbuhaken ingkang dados kekudanganipun bapa tuwin ibu. Yoyongger anak lanang sing bagus dhewe dikahar disuseno lan anak wedok Nani Aprilia. Narbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tangan kula Yoyongger. Kanthi puji astutine wong tuamu tampan ana muga-muga bisa ngiringi laku jantramu anggon ngajak alaming bebrayan. Duh bapa tuwin ibu. Kawula tambah astaka kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih. Jumbuhaken kang dados panyuwunipun bapa tuwin ibu saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yo Ger. Anak lanang sing bagus dhewe lan anak wedok sing ayu dhewe. Tunggu pamujine wong tuamu ngiringi laku jantra manggon ngajak alaming bebrayan muga-muga bisa dadi keluarga kang sejahtera. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa bapa Wiryatna dalah Ibu Saberjawati. Panjenengan sarimbet marak sowan wonten panjenenganipun Bapa Yudianto dalah Ibu Jumi Astuti ngaturaken sembah sungkem. Duh bapa tuwin ibu. Amit kalimat abid kawula putra kekalih ngaturaken sembah sungkem konjuk wonten ngarsa bapa Yudianto dalah Ibu Jumi Astuti. Sia nyuwun tambahing puji astuti mugi-mugi anggen kawula ngebyur wonten samudraning bebrayan agung. Njumbuhaken ingkang dados panyuwunipun bapa tuwin ibu. Yo Ger anak lanang. Dikahar disuseno lan anak wedok Nani Aprilia. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro yo Ger. Kanthi puji astutine wong tuamu tampan ngono. Muga sira sakarone anggon ngajak alaming bebrayan bisa dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Duh bapa tuwin ibu. Kawula tambah astaka kekalih mugi-mugi saged dadosaken jimat pampih. Berkah pangestunipun bapa tuwin ibu. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa bapa tuwin ibu. Panjenengan sarimbet pinarak lenggah wonten dampar Gading Kencana. Kene panjenengan sarimbet sampun pinarak lenggah wonten dampar Gading Kencana. Dayanging sakembaran minggah wonten ing sasana rengga ngaturaken bebana ingkang sinebut Cacar Kucur. Kene dayanging sakembaran ngaturaken panjenengan sarimbet mugi kersa anampi astaka kalih. Bebana ingkang sampun katuraken lengser dayanging sakembaran lenggah wonten ing dampar Gading Kencana. Kene panjenengan kakung ametik raja kaya kang sinebut Cacar Kucur. Kacang kawak dhewe kawak pratandhani muga-muga bisa dadi nganten kawak. Angunduh raja kaya kang lumunturke marang panjenengan putri panjenenganipun Dyah Ayu Nani Aprilia. Mugi panjenenganipun Dyah Ayu kersa nampi raja kaya ingkang kaunduh saha kapetik panjenenganipun dikahar Suseno.
Paripurnanipun amasrahaken Radakaya ingkang kapekti. Mugia pananganten putri saged anampi nglumuturaken ingkang dados panyunipun Raka Mastika Hardi Susena. Paripurna anggen para metik Rajakaya dayang ing sakembaran. Amboyong Rajakaya kang kapethik punanganten kalebetaken wonten ing Gedhong Kencana. Jangkaring dayang ing sakembaran kang Susila Kuspaning Ayudhya. Wonten salah setunggaling dayang malih ingkang minggah ngaturaken dedhaharan Sekul Kuning merak sowan wonten ngarsa punanganten Srimbit. Alon anggon lumaksana dayang ing punang Srimbit minggah wonten ing dampar Gading Kencana. Mugia Dyah Ayu Nani Aprilia adalah Dika Hardi Susena. Kersa nampi dedhaharan Sekul Kuning ing pangajap badhe kembul bujana Andraina dahar sesarengan. Kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim punanganten Srimbit dahar sesarengan. Ingkang kapethik Rajakaya kanthi ngaturaken Sekul Kuning dahar kembul bujana. Sineksen dene bapa lan ibu. Paripurna anggenipun dahar sesarengan. Wonten kang sinebut ulam lembaran kang sampun siap soga kaparingaken punanganten mugia punanganten amedhar ulam lembaran wedharing ulam lembaran saged mbucal sentek liweripun dugal kaya popo tinakanipun Sri penganten. Paripurna anggenipun dahar sesarengan. Jangkaring dayang sakembaran ngaturaken unjukan ingkang sampun siap soga kaparingaken dhumateng dayang sakembaran minggah wonten ing sasana pungajang. Mugi panjenenganipun Den Mas Bagus Dika Hardi Susena dalah Dyah Ayu Nani Aprilia kersa nampi dedhaharan unjukan tirta wening kanthi unjuk sesarengan lumunturing tirta wening bucala sentek liwer dugal kaya cintakanipun punanganten. Dumateng sagung tabuh ingkang pantes sinudarsana. Mekaten anggen kawula ngawontenaken adicara panggih. Mekaten anggen kawula ngawontenaken adicara panggih. Kawula sak rombongan minangka saking juru tata pangrasing punanganten. Mbok bilih anggen kawula ngaturaken kirang patrap tebing tata krami saha kirang sebasita. Kawula saking jajaran tata rias saking Saririan Salon dalah Galeri Atika nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saderengipun adicara kawiwit
kawiwitan dumateng Morris Tanada. Mugi paring lelipur setunggaling lagu dalem boten. Kados pundi Mas iki boten. Mbok bilih wonten adicara ingkang badhe aturaken sinten to ingkang tinanggenah dados pangrajiking adicara wedal kawula aturaken sak cekapipun sumangga.
Instruksi Mas Gareng saking panjuan saking jajaran panitia kenyelingi sak lagu riyin. Monggo. Nggih, matur suwun, terima kasih. Mbah Kasno, Dalem kripik gedang kripik telo nak aku sedina wis ning kene rata lagune saiki jenengan sing nyanyi. Loh, lah sing ditanggapi aku. Oh iya ngrumangsani tanggap. Niki kula mung nyampekke mawon. Ha nggih. Kula niku lagu lawas pun lali. Lagu anyar nggih mboten saged. Ngoten. Gek dasare mungkin niku sing giliran nampa niku Morsta niku nggih Mas Gareng, Mas Kipli. Lho, nggih. Nggih, monggo minggah mriki Mbah Kasno. Niki kepareng saderengipun kawiwitan rencana adicara niki keparengipun kula sak kanca New Moresta